Ya. Ya. Sri. Bentar. Ya. Tandane empuk kok, Mas. Ora Nek kok. empuk ki muni, nek atas gur kemelotak. Nek empuk kudune malah gak muni. Ya ora empuk ki ya muni pleng ngono. Nek atas ki gur kemelotak, Mas. Kaya balon. Gek salah posisi. Coba kowe kono, jenenge ganti kene. Oh ngono. Ketok salah posisi to, Iya, aku gon kono. Tukar tempat. Bismillahirrahmanirrahim. Mosok panggungnya pengaruh. Ini enggak ada. Iya. Iya, Nak. Ini enggak ada. Iya. Oh. Tuman. Kok tuman to, Mas? Mumpung. Oh. Kok enak seri. Lho. Desel bu. Bu. Oh. Kok jajak. Kok tuman to? Iso sinden sing harus mbok ciyak nemen-nemen iki lho, mbok padane sinden nemen piye? Halah engko yang didusi ngono ya apik kok. Ngawur mangsamu. Kok didusi, disisiri klambene sing apik, puatut kok enak ujian. Nesu, bongko kowe. Ayo nesu, ngatone jempol. Ayo, sungkem. Yun pangapunten, mboten ngoten wis to. Iya pangapunten. Aduh. Pun mboten sah nesu, mengke bayarane jenengan PN ya. Ya bener. Bener to, Mas? Oh, nek ra tak kono duweno wong kok, Mas. Mas aku sembrono. Ayo mayangi sapa mau. Janjine komposisi. Napa? Komposisi yo ngene iki. Tak akoni jiwamu terganggu. Marai gak pas ngene iki, Mas. Ora kok gak. Kudune pas dadi blero lho ngene iki. Ngene iki isin ke sinden lho, Mas. Ora usah ngono to, jangan Ngono ki ya isin ta aku. jangan merendah. Oh Wis to. dikira aku blero ngono kuwi Ojo kok. nesu. Lah ora blero kok. Ya ora jane. Wis to alah. Iki lho sing blero Kowe kok ki. rewak perkosa sisan malah. Hei! Gak oleh Mas aku jek cilik kok. Kuwi cemburu lho. So. Enggak. Wis ben Gak kono. apa-apa, apa guyon. Ora wis kowe rono sing penting aku duwe amben iki. Sing kono kerengket-kerengket to. Aku yang penting di Ini sini lho. iki seperindet aku seneng aku. Ini lho mesti anak desa omah, Ya. yo kudu akur, tur ya pembantu iki diajeni lho. Gak apa-apa. Ora. Tadi jatahku dino apa? Eh? Jatahku dino apa? Pokoknya Senin teko Rebo rene, Heeh. Kemis Jumat itu pijet aku. Kok Duh. telung dino Lah kok pijet terus? Heh? Lah kono jatahe dino Aku apa? kapan? Lah ya mijeti Mas Dek. Piye to ki mau kwalik Senin Selasa Rebo ning kene, Ya. kowe bagian pijet ya, Sri. Dukun apa piye? Senin Selasa Rebo kono. Ya, Nah, Kamis Jumat Sabtu kene. pijet Tukang mijeti. Tadi sing mbok genjleng mau, buke mau. minggu. Gue bagian minggu berarti. Iya. Ya piye minggune piye mbok karo Bupar piye minggune? Kerok. Oh, aku pijat, gue kerok. Iya. Ono bae bubuk. Coba. Masa aku kok ya. Oke, tarian boten. Langsung Parian apa ora? Mas tarian dong ke anu, Mbak Mbak Zainah Zahra. Zainah. Heeh, ya parian Mbak Elisa Mbak sih. Zainah. Urut. Zainah Zahra, Mbak Abdullah. Zainah Zahra Abdullah. Sepiro to iki? Nana. Ning kolah. Hah? Gugur. Ya bebas to ning kolah ki aku arep ngopo kok, hah? Dah nih aku dadi sabune no. Mbak Zainah Zahra Abdullah. Kukur. Ora ngono. Bagi-bagi berkah mergo bersyukur. Amin. Ayo ki jajal bojomu stoke. Ayo kowe Ti. Parian.